Dados ngoten Bapak sedaya, kula ngepalaken panjenengan sedaya wonten ing papan punika. Niki boten sanes, boten lentu niku kaitanipun kalih pembangunan pos kampling wonten RT setunggal. Nah, kaitanipun kalih pembangunan pos kampling RT setunggal punika niki tentunipun boten lepas saking biaya nggih Bapak sedaya. Nah, niki rikala semanten panjenengan sedaya nggih sampun ameng-ameng niki kaitanipun kalih biaya punika niku dipun suwunaken iuran saking warga per kakak niku dipun tarik Rp200.000. Nah, kinten-kinten pripun Bapak-bapak sedaya? Sami setuju napa mboten niki? Pripun Pak Sari? Ya setuju. Pripun Pak Mentar? Nek kula nggih pripun saene mawon nggih nderek mawon. Setuju Pak RT? Oh nggih. Jenengan pripun Pak Kadya? Wah, nek kula setuju mawon, Pak. Mereka duwe pos rondo ae. Nyuwun ngapunten Pak RT. Kula kawratan. Loh, pripun Pak Peno? Kurang akeh poli iuran? Nggih, mboten ngoten niku, Pak. Lah kula ki Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak wis kondur. Setengah dino ae. Terus mau sing teko akeh ora? Ya, kaya biasane to, Bu. Yang kae-kae wae sing do teko iki. Terus hasilnya rapat? Minggu ngarep ki arep reunian rencana arep nyewa gedung kelurahan kae. Urunan. Ayo. Bu. Sida tuku sendal ora? Ayo sido lah, tak nggo persiapan. Sesuk undangane nggone Yusuyati ce, yo kan yo ben cantik, wong raine wis glowing, klambine wis anyar, mosok sendal letek arek jebol ya wegah lah, yo aku gengsi no, Pak. Oh, padake. Ya wis, nek sida ki ayo mangkat tak terke arep nendi le tuku. Lah kok saiki yo sesuk wong gaweane ibu wis rung rampung. Muga makane bapak ki ngewangi aku nyambut gawean men cepet rampung. Kayak ketoto kabeh sesuk garek sireng-sireng nukoke sendale, Bu. Ya wis, nek sesuk ning urunane oleh ya, Bu. Apa baleni? Urunan, njaluk duit urunan Bu, mosok aku ora urunan ya isin to. Rak. Halah Bu, ming duit 300.000 e. Pak, nek ibu lagi ngomong ki mbok ya dirungokke mah lunga wae. Butuhe anak ki akeh. Sangune anak wis minggu 150.000. Rumangsamu. Terus kae nek sumbangan kampung ki ya minim ora 800 sekane 1 juta. Terus butuhe tuku beras, sendok iki dan sebagainya sesasi rumangsamu ki mung sithik apa, Pak? Pak, ora ana urunan-urunanan meneh. 300.000 ki barang ora sithik, ngerti ra? Rumangsane kok le penak wae. Wong kok kaya ora ngerti butuhe kaya ngopo. Golek duit ora gampang sih kok le 300.000-300.000-an barang. Rasa lho, Pak, ra reko-reko lho, Pak. Ya, HP-mu lucu apa ya, Bu? Lucu ku lho, aku ndelok YouTube ku lho, Pak, lucu banget sih. Tuh ora ono suarane. Lho kan aku gerak tubuh, Pak. Kalau ku nyungsep ki kalau. HP ini mbok leren sih. Apa tuh, Pak?
Kae lho kumbahane diurusi. Iya Wis. Piye? Tak metu delet. Lah ning ndi, Pak? Anane Pak Gino. Ngapa? Balekke duit ngile nggawa arisan iki kokean. Oh ya, hati-hati ya Pak ya. Wis, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya Pak, engko sing kondo rasa kesusu, pokok men diseneng-senengke sikek, terus mengko nek wis kondur saka tempete Pak sapa jenenge Gino, engko tak masake enak ya Pak ya. I love you Pak. Yes. Slungo, saatnya menelpon. Hati angkat toh iki. Halo. Kek rene ke, bojoku wis mangkat. Hah? Hayo wis lunga kae lho. Kek ndang rene. Ya, tak tunggu ya. Yuk. Nanti Kang. Arep nane lek Gino. Oh ya wes, yo. Ya sik ya. Yo. Kang. Bapak wis Jono kamu ngopo rene? Hah? Pak, Isa-isane aku lunga delet wis wani nglebokke wong liya. Bapak sabar. Sabar kepiye, ha? Aku iki tak rewangi nyambut gawe adus keringet, ngerti? Tak nggo nyukupi kowe. Aku mung njaluk dhuwit 300 wae ora tok wenehi. Hah? Bapak ki salah paham. Salah paham apa? Jono kae mau rene iki Meneng. Awas kowe, Bu. Tega kowe karo aku. Pak. Bapak ki salah paham, Pak. Rungokno aku sithik. Pak. Kula ki mboten sok dicuculi duit kalih bojo kula. Sajake bojo kula niku pelit nek kangge iuran-iuran ngeten iki. Wela Kang, aku iki rak yo rasa dadi abote pikirmu Kang. Nek meng 200, iuranmu tak pasokane wae Kang. Iki ngene iki. Awake dhewe iki rak yo kaya sapa wae to Kang? Aku iki tak anggap kaya kakangku dhewe. Yo, kula nuwun. Jan. Ayem aku lho kowe teko. Arep nyaur utang to kowe? Ora ya Yu. Terus? Aku arep ngabari. Apa? Utangku wingi wis tak nggo bayar iurane bojomu. Terus? Ya wes. Wis ra ndek utang aku ya Yu. Bu, berarti iki. Heeh. Rano turahan. Ora. Oh, yo wis matur Ya nuwun wes, ya. Ya aku arep ngabari ngono kuwi. Oke. Besok ndak ane meng tok togatage. Ora yo, ora aku yo ngerti kahananmu yo Anjon. Ning aku matur nuwun ya. Ya. Wis ditalangi sik wingi terus wis tak lunasi iki. Ya Oke? wes, ngono ya. Ya, heeh. Hati-hati ya.